Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Baik para pemirsa yang budiman, kita berjumpa lagi bersama tim Lacak Situs Budaya Adiluhung, Forum Cinta Budaya Bangsa Forcip Imogiri, Bantul, Yogyakarta. Pada kesempatan ini kami akan mengajak para pemirsa untuk menikmati sajian kami, yaitu episode Sengkolo Sirna Ilang Kertaning Bumi. Oleh sebab itu, mari kita simak bersama-sama di balik arti dan makna Sirna Ilang Kertaning Bumi. Kita hadirkan narasumber dari Forcip, Forum Cinta Budaya Bangsa Imogiri, Bantul, Yogyakarta. Karena ini kita tinggal tempatnya, tapi nanti kesannya itu kita bisa bertemu narasumber yang dari sini. Iya. Kita bedanya kita silaturahmi ya. Ya mari kita mau pasti. Ya pokoknya nanti yang beri kita itu siapa, biar kita tahu sejarah. Iya, kita ini abdi dalam nggak tahu sejarah. Semua. Saya urung marji, mangke kula nyuwun dijelaske nggih. Mosok abdi dalam kok ora ngerti sejarah. Nggih. Pak Joko, itu Pak Sanjo, Pak Dio, ketemu Pak itu nggih. Apa sinten nggih Bapak nggih? Kita nek ono itu. Nggih, pinter niku. Wah, anjir, ono kotak wonten. Wah, anjir, nggih. Aji kalep menapa kemawon sang. Nggih. Matur nuwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu Bapak Wirdo, kula derek sowan badhe silaturahim, badhe nyun pirsa masalah acara siang punika inggih menika Lacak Situs Adiluhung. Dumateng panjenengan kula nyuwun dipun jelasaken. Waduh, ngapunten ning niki ra tempatnya wonten mriki mboten ana apa nggih. Wah, nggih mboten napa. Pokoke sing penting kula saged apa mangertosi mriki kok nggih. Nah niki lak kleresan. Nggih. Bapak Supir, Bapak Sarjo. Kula kalih niki sedherek Senarowati. Nggih. Mas Parji ono niku. Wah, ngeten nggih. Niku ora bar mubeng. Oh, ngeten. Nggih. Nggih, pripun nggih wong kula kalih Pak Sarjono niku gan golek momongan. Oh, ngeten. Pak Parji ana menika. Nggih. Oh, ngeten nggih. Pripun kalih kula kanca kenthel. Oh, ngeten nggih. Nggih sang pensiun nggih. Nggih. Nggih ngeten Romo Sukiratmanto lan Romo Sarjo. Nggih. Dados ngeten. Enten gegayutan ngeten. Nggih. Napa ingkang sing dinamakan Sengkolo Sirna Ilang Kertaning Bumi. Nah, Jan-jan ini kurang peristiwa. Oh, ngeten nggih. Nek di anu jane niku tahun. Oh, ngeten nggih. Jadi nek Sirna niku kan mati. Berarti ilang. Yo ngeten. Nul. Nul. Nggih. Lah ilang ya nul. Oh, ngeten nggih. Nggih. Kosong-kosong. Nah, kerto papat catur. Oh, nggih. Lah bumi siji. Nggih. Nah, diwaca diwalis saka kuwi dadi 1400 tahun Tahun Nggih, Jawi. Nek salah nggih, Jawi. Berarti nggih pun dangu nggih, Rom. Nggih lah, Majapahit tok nggih. Oh, Nek heeh. taun Masehi niku 1400
70. Wah, Sing panjenengan tasih nganu napa apal? lah sinau nggih. Wah, nggih. Lah sing sanu niki nggih. Oh, ngaten. Akhirnya sok dibel. Asal warisan. Oh, ngaten. Sing warisane mboten warisan eko. Wah, nggih. Warisan eko iso didol. Para leluhur nggih. Ilmu. Nggih. Penggayan. Nggih, nggih. Lajeng mawon sesambetan kalih sengkala menika. Nggih. Jadi pas peristiwa tahun 400 menika, 1400 menika, pas Mojopahit menika ngalami keruntuhan. Oh, ngeten, nggih. Nah, wonten menika singkang jumeneng nata menika ingkang terakhir menika Yuga Wijaya kelima Oh, nggih, nggih. utawi Kertabumi. Hmm. Dalam situasi kerajaan Mojopahit niku pun situasi tidak menentu. Nggih. Sinuwun Brawijaya ini menyempatkan untuk mengadakan pisuanan. Oh, ngeten, Saat nggih. ini nggih apa ya bisa pertemuan apa? Pepanggihan. Ke pepanggihan. Merapat nih. Nah, nggih niku. Menika. Niku ngerti niku. Lah niku pepanggihan. Nggih. Nggih tentu mawon pisuanane mboten pisuanan mboten kathah. Oh, ngeten, nggih, nggih. Nggih lelepun enten putra-putrane tasih istilahnya masih tertinggal di istana. Oh, ngeten. 5 putra. Nggih, nggih. 5 putra. Kok ingkang setunggal naminipun Prabangkara, Raden Prabangkara, Nggih. lajeng kaping kalihipun Bondan Kejawi ingkang nembe nurunaken Ratu Tanah Jawa. Oh, berarti leluhuripun Nggih. tiyang tanah Jawa. Nggih, Joko Tarub ketiga. Nggih, nggih, nggih. Lajeng nika adikipun naminipun Retno Mundi. Namundi, nggih. Nembe bijang menika dados karipun Joko Har. Oh, ngeten, nggih. Menika putra Demang Pandak Batu. Oh, ngeten, nggih, nggih. Naminipun benjang dados Dadung Mati menika. Oh, nggih, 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 nggih. Dadung Mati. Terus Dadung Mati. Nggih. Mila wonten mriku wonten istilahipun nek ten daerah Bantul mboten kene nggih Dadung Mati. Mengeti nggih. salipun Nyai Gadung Mati menika sampun mboten wonten. Nggih. Napa nek istilahnya? Mboten wonten mboten Moksa. moksa istilahnya sak badane Banjut saragane. ya banjut niku Nggih. nah niku langsung ingkang nomor kalih nomor 3 sekarang nomor 3 nggih niku namanya Tiga. Joko Nggih. Joko Talang Talun Nggih. lajeng ingkang nomor gangsal menika Kawan. nggih kang sekawan Nggih. menika gangsal Kawan soalnya. nggih nika naminipun niku Joko Kudana Wangsa. Kan iku putra-putrane. Nggih. Lah saklebetipun wonten pisuwanan menika Sang Prabu menika dipun memberikan dawuh titah kagem Mayapa Praja utawi punggawanipun. Ngeten, nggih. Pindah ngingai situasi keraton Mojopahit kawontenanipun sampun Nggih, nggih. dipun suwun sedanten Narapraja nggih sakniki aparatur Nggih. ini diperintahke sapa engko nek ana negara anyar Nggih. nek arep melu negara anyar ya dadi ya kawula sing apik manut aja dadi pemberontak Oh, ngeten, nggih. nggih dawuh aja nganti pemberontak aja wani karo pemimpin kudu manut dawuh-dawuhe negara nek ora seneng ya semingkir Nah. nek ya selama semingkir ya aja gawe kisruh semingkir ya semingkir manembah Ngeten, kalau nggih. semingkir manembah Nggih. lajeng ingkang kaping kalihipun dawuh kalian putranipun sepindah yer anak kabeh anak-anakku kabeh anak-anakku semua yang saya cintai dengarkan bahasa Indonesia Iya. rungokno kula wae Bagaimana nggih? Nggih. kabeh tak dawuhi upadya ya kuwi ngendi papan dununge Gusti Pangeran Bumlaring Jagat upadya ning ndi papan dununge sing ping pindho udinen Wahyu Sang Prabu Hamasesa sing ping 3 sepun telune aku titip pusaka dalan pusaka Nggih, Bu Sangka. lah awujud klangan dalam utut ya tak utut ya Nggih. Kilo ra. utut ukilo saiki kilo utut
Nah, cacahe papat. Nggih. Cacahe papat. Nah, sing kok cacahe papat putut-putut ki duwe watak-watak dewi-dewi. Ngeten nggih. Nek mboten salah, monggo nggih mboten apal jenenge Astagina. Astagina. Satvika. Nggih. Terus sing loro niku napa nggih? Kok enten kula ora ngapal esuk tak buka. Nah, nggih, nggih. Nggih. Terus Basan wis do dawuh ing Sang Prabu niku langsung ditutup. Nggih. Soalnya tutup, soalnya singkat. Mbok ngeten nggih. Keadaan itu. Nggih, nggih. Berarti wedhus ngono ngrasani situasi nggih. Nggih. Isuwanan iki suasananipun mboten napa nggih. Istilahnya keadaan iki ora Aman nyaman. nggih mboten nyaman, genting istilahnya situasinya negara Mojopahit. Akeh Mojopahit itu kan istilahnya apa itu? Pemberontakan saking keluarga, jadi bukan dari Demak. Ngeten nggih. Nggih, bukan dari Demak. Memang nanti Demak ada peran di situ, tapi setelah Brawijaya niku bukan Demak sing nyerah, niku masih saudara. Ngeten nggih. Jadi perlu digarisbawahi. Nggih, Nggih, nggih. Nggih. Nah, mboten nenten wong Demak niku putra kok, ngaten patah putra kok mah ning Ramane. Nah, Ramane ya ora mungkin arep nganu karo putra. nah, nggih leres. Saiki anu Rama, menika perang akidah kemungkinan nggih Rama. Nek niku mungkin yen kula mboten wonten masalah akidah gitu. Nggih. Soale situasi Nggih, nggih. nganu kok kula. Soale pancen nggih Kasultanan Demak niku kan Muslim. Nggih. Niku sing jenenge Muslim mboten ten Demak tok. Wah, Saderenge nggih. Demak niku pun nggih to. Nggih. Nggih saka pedagang Gujarat Nggih. dan sebagian besar ten Mojopahit niku ya wis enten sing Muslim. Ngeten Nggih, nggih. menawi Muslim. Nggih. Nah, niku terus lajeng wangsul niku wau Pisowanan bodol terus putra sing gangsal. Mungkin tesenten dawuh misalnya kliwatan Prabangkara putranipun ingkang nomor pinten nggih 100 pinten dan mboten 80 pinten dikai dawuh nggih Prabangkara kowe tak utus menyang ning negara Cina di negara Cina negara sahabat Mojopahit kan saat itu kan Wancik. nggih Wah, saat nggih, itu negara jasane. Moncer nggih Moncer Prabangkara didhawuhi pergi di negara Cina. Negara Cina. Nggih. Nah, yang keempat putra-putrane itu suruh mencari tempat yang aman. Nah, terus bar ngeten niku Pisowanan istilahipun pun bodol. Mengeten. Selesai. Nggih. Nah, niki ceritanipun niki diteruske mboten. Wah, nggih terus teh. Iki saya saged kangge bahan mangke wonten porti, Pak. Nah, niku Nggih. bar Pisowanan niku putra gangsal niku Prabangkara, Bundan Kejawen, lajeng Retno Mundri, lajeng Joko Talang Talun, kalih Udana Wangsa, tengajeng ringin. Iku rembukan. Nggih. Wis Prabangkara diperintahke negeri Cina ya agi-agi. Nggih. Agi-agi. Dan agi-agi terus pamitan. Adi-adiku kabeh iki kudu cekak-cekak bidau dalem aku kudu menyang ning sabrang lho kuwi negara Cina. Ning sadurunge aku pamitan, aku njaluk izin pangkat karo kowe kabeh. Adikku sing tak tresnani. Kuwi mau pusaka dalem sing awujud kuwi utut Nggih. aku njaluk siji. Ngeten nggih. Nah, Dadi teng Cina niku beto Nggih, anu kap yo nggih. kula putut niku wau nggih. Dan Kejawen, monggo ta Mas. Pilih ingkang pundi. Enten putut papat niku disuwun ingkang nanipun Astagi. Niku Nggih, Astagina niku atosipun mempersatukan jiwa, Ngeten nggih, nggih, nggih. budi dan jiwa. Nggih. Atinipun terus kesah arahipun ning pantai utara. Nggih. Tinggal Bundan Kejawen, Retno Mundri, Joko Gunawangsa, Talang rundingan. Iki piye iki? Sekarang iki piye? Langsung usul Retno Mundri
ngeten Kang Mas. Nggo sareng-sareng awake dhewe nyusul. Soalipun Kang Mas Reksa, Kang Mas Pandan apa nggih? Niku jeneng Pandan apa niku putra. Nggih putra. Niku pun rumiyin ten Gunung Lawu. Oh. Nggih. Jadi cuma bare nganu nggih. Nggih ten Gunung Lawu. Nggih, mboten terus teng Wah, keratone mboten nggih. Berbondong-bondong Nggih. 4 putra niku nuju ning Gunung Lawu. Oh, ngeten, Nggih. ngeten nggih. Lah ten Gunung Lawu niku dereng dugi ten Gunung Lawu. Nggih. Soalnya Gunung Lawu ketutup panggut penduduk Oh, gitu. ngeten nggih, nggih, nggih. Nggih. Nah, sak anu kabut niku tembudi kabut niku enten cahya. Sinar napa? Sinar. Oh, ngeten nggih. Sinar. Ada sinar yang warnanya kuning. Nah, di dalam sinar niku ternyata terang itu ada sosok manusia yang sedang berdoa. Oh gitu, nggih. Nek gampangane nek sakniki sakit irit napa nek sujud. Nggih, nggih. Nggih bertopo. Bertopo semedi. Semedi nggih. Awasan terus dicerai. Ayo diperapat. Gue Kang Mas enggan kejawen ngerati. Kok iki kok ono pawangan kok Sinar. bersinar. Nggih. Kayane ning Nggih. morong pling. Lajeng didekat-dekati tiyang ingkang saged cemeng. Oh, ngeten. Nggih. Anginipun cemeng ketandiran semacam. Nggih. Lajeng kanunipun dilelehipun putra-putra Majapahit menika langsung wonten celahi. Nggih, nggih. Dari semedi menika sampun purna. Namung menden mawon aku ngerti karepmu. Kaget. Sing muni karepmu ya ya. Nggih to? Berarti tiang niku Nggih. luwih. Apa dereng ngerti. Nggih. Kaget sak durunge narah. Ora ngoten nggih. Nggih, langsung Romo Parji. Nggih. Ger. Joko Bondan Kejawen lan kabeh putra-putra Brawijaya. Kok kaget kok ngerti. Kok ngerti. Padahal niku mboten Dereng ngadepi, kenal, mboten gitu. madhep ngulon timbelan. Nggih, dereng kenal. Langsung panjenengan sinten? Anu Bapak Yai, Bapak napa sebutan? Aku Sahid. Nah, ternyata Raden Sahid Sunan Kalijaga. Ngeten nggih. Wah, terus mengu terus kabeh do sungkem. Ngeten nggih. Sungkem ngertos menika Raden Sahid menika Sunan Kalijaga. Nggih tesih enten gegayutan kalian Majapahit to. Oh, ngeten nggih, nggih. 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 Pun tangis-tangisan wong Nah, nggih. kepethuk. Ketemu sedulur ceritane nggih. Tangis-tangisan. Nggih. Terus nyono kepethuk. Ditangeti kalian Sunan Kalijaga. Lho nggih Raden anu kowe kok tekan kene iki ana apa? Nggih, waleh-waleh menapa? Nggih. Kanjeng Sunan kula didhawuhi Kanjeng kula kedah kendang saking keraton. Nggih. Harus pergi dari kerajaan karena kerajaan memang sudah tidak bisa istilahnya nek wong cukup. Nggih. Nggih. Adane dadi Nggih, lah, kok. ngono nggih. Seleramu kabeh kok do ning kene arep ngopo aneh ndi? Kula disuwun kaliyan Kang Mas. Oh, Pandan Sewu. Oh, nggih Pandan Sewu. Oh, Boten nginggil regi Gunung Lawu. Oh. Arep nemoni Kang Masmu. Nggih. Ngene. Nek kowe tak gelem tak kandhani tak saran. Ojo ning dhuwur Gunung Lawu. Lah niku dilelet leleten niku desane jenenge Desa Kemuning. Oh, nggih, nggih. Lali aku putih. Nggih. Le mandekno Sunan Kalijaga niku ten ereng-ereng Gunung Lawu disusun Desa Kemuning. Sanike Desa Kemuning. Nggih. Kemuning kan ambune Kemuning niku. Nggih, namanya Sunan Wangi nggih. Kadang Dadi wit Desa kemuning. Nggih, nggih. Terus niku dados pundi Kanjeng? Kowe tak anu tak pakai arah limu seminggir ning kraton. Arahmu ning kidul. Kono. Arah ning kidul. Itu diarahkan ke sebelah selatan. Belum di Jawa sebelah selatan. Pantai Selatan. Nggih, nah, Pantai Selatan. Arah ning pantai selatan. Oh, ngeten nggih. Nah, lajeng
Terus Sunan Kalijaga mengarahkan ke selatan. Sasampun menika mundhut kejawen. Nyuwun sewu Kanjeng Sunan. Menapa kula tesih dereng tenang. Pun maaf Kanjeng Sunan Kalijaga saya belum. Karena saya keluar dari kerajaan itu ada perintah. Kalau perintahnya saya suruh perang, siap. Saya perintahnya suruh apa, siap. Tapi perintahnya itu sampai sekarang saya tidak tahu maksud dan tujuannya. Suruh mencari tapi apa maksud dan tujuannya? Apa dawuhe Rama? Apa perintahnya? Begini Kanjeng. Pertama, saya diperintahkan untuk mencari, namanya adalah tempat lokasinya Gusti Pangeran Gumlaring Jagat. Suruh mencari Gusti Pangeran Gumlaring Jagat. Neng di mana tempatnya? Dan Sunan Kalijaga langsung matuk-matuk. Terus yang keduanya saya diperintah untuk mencari wahyu Sang Prabu Damasesa. Lah sak kula lahir ten Mojopahit bisa niki saya belum mendengar yang namanya Sang Prabu Mahasesa itu siapa, di mana tempatnya, saya tidak tahu, saya belum tahu. Dan Sunan Kalijaga namun sedekap mawon, namun mendengarkan aja sambil mantuk-mantuk. Nah, namanya istilah Sunan Kalijaga linuwe hantu ya bener apa yang mau digendaki terus sekalian tahu gitu. Itu Kanjeng Sunan, sehingga nanti kalau saya pergi ke arah selatan saya sudah tenang kalau sudah ada jawaban. Oh yo nggih, iki yo ming saka wawasanku, dari pengertian saya, maksud dan tujuan Romo. Karena Romomu itu sudah pernah ketemu dengan saya. Brawijaya sampun pinanggih kalih Kanjeng Sunan Kalijaga. Lajeng dipun jelasaken sing jenenge Gusti Pangeran Gumlaring Jagat iki ngene, seperti ini. Gusti kuwi maknane bagusing ati. Luar biasa. Jadi bagus istilahnya baik budi pekertinya. Baik buktinya, tindak tanduknya baik. Nggih, maksudnya Gusti itu baik tindak tanduknya, semuanya serba baik. Kalau dia bekerja, kalau dia istilahnya diberikan tugas tanpa pamrih. Nah, lulus nggih. Lulus. Bagus itu nggih. Perjuangan sebenarnya. Naminipun Gusti Lajeng ingkang naminipun Pangeran. Nah, Pangeran kuwi maknane ngene nggih. Pangeran itu adalah papan pangeran. Papan pangeran. Jadi tempat untuk mengabdi. Pangeran. Ya, untuk mengabdi. Jadi manusia harus mempunyai tempat untuk istilah mengabdi. Mengabdi ya dengan sesamanya. Mengabdi sing mau kuasa. Nah, itu penting niku nggih. Itu dikaitke. Dikaitke. Engko nanti itu kamu rangkai sendiri maksudnya. Nah, sing terakhir yaitu namanya Gumlaring Jagat. Nah, Gumlaring Jagat ki nek di bahasa Indonesia apa, Pak? Alam dunia. Dunia. Ya. Pokoknya keadaannya utuh di dunia. Dunia seisinya. Seisinya didelok Gumlaring Jagat ketok kabeh. Dadi niku ketok. Gumlaring Jagat ki sing cilik-cilik ketok. Nah, cilik ketok. Subhanallah, sing cilik ketok. Sing cilik ketok. Nah, terus itu namanya Gumlaring Jagat. Ojo lah mulane mbiyen istilah kitab Gumlaring Jagat. Nah, sing cilik kitab Gumlaring Jagat niku kudu sing nyinau kitab sing tersurat karo tidak tersirat. Nah, kudu kuwi gathuk. Nggih. Makna niku. Wis kuwi ngerti to makna Gusti Pangeran istilah Gumlaring Jagat sampun. Nah, kuwi golek wonten. Bagus sing ati sing kepiye, papan pangeran sing kepiye,
Terus gumreng jagat iki sing kepiye golek ana. Lakumu menyang ning arah ndi. Berarti ngeten nggih niku Rama. Dadi istilahnya para putra-putra niku sekawan ku jan istilahnya diculke golek ana ngoten nggih. Diculke. Dereng ngerti papan dununge sing Lah putra-putra ratu kok. Wah nggih. Putra-putra ratu ya tentune ya duwe ora kaya awake dhewe apa marmo. Nggih, awake dhewe sing tajam ngoten nggih. Mas Sunan Kalijaga ya kuwi. Iku memberikan petunjuk arahan. Nggih. Ada generasi-generasi yang mana itu nanti sebagai penerus Mataram. Nah, itu nggih. Lajeng sing kok ndi mo sing dawuh sing Sang Prabu Wahyu. Nggih, Wahyu nek pangeran pun niku. Sang Prabu Wahyu Sang Prabu Hamasesa. Kowe ngerti rong dununge Wahyu? Wah, dereng. Saya nggak tahu apa yang dimaksud Sang Prabu itu. Apakah sosok manusia? Sang Prabu ki siapa? Tanya dengan Sunan Kalijaga. Wah, saya nggak tahu. Itu orang mana? Itu raja mana saya nggak tahu. Sunan Kalijaga ya tertawa. Mandek-mandek sampai tertawa ya. Ini ger tak jarwani. Istilahnya saya beritahu. Yang namanya Wahyu Sang Prabu Mahasesa. Maksudnya Romo dalem yo Romo. Wi Sang Prabu kuwi artine maknane sangkan paraning durhaka. Oh, berarti niku saged anu nggih. Sang Prabu kuwi sangkan paraning durhaka. Mulane sing dadi Sang Prabu nika mesti ngerti netepi dawuhe yaitu ngerti laralahe sangkan paraning durhaka dadi disebut Sang Prabu. Nek iki sinuwun Sang Prabu Sultan Agung Sang Prabu Hanyaka. Nggih. Sinuwun Sang Prabu Hanyakasuma niku pun melotok yang namanya sangkan paraning dumadi. Jadi ber budi bawa laksana. Luar Tapi biasa. sadurung winarah. Soalnya menguasai sangkan paraning dumadi mulane dadi sebutan Sang Prabu. Ya ratu ya wali Allah niku. Nggih. Ketoke ngoten niku gagasan kula. Jadi Sang Prabu kuwi ujug-ujug manusia. Istilahnya mengpang. Mulai jenenge Wahyu. Wah, nggih. Itu Wahyu. Itu Wahyu. Terus Mahasiswa, Mahasesa. Jelas niku pun cetha. Nggih. Niku Sang Hyang Maha Wasesa, Sang Hyang Widi, Sang Hyang Menang ya Gusti Allah. Ingkang menguasa, yang maha Gampangane ngoten. Saya jagat Terus interone. piye nggih kabeh Nggih, terus wis gamblang wah sampun Kanjeng kula sampun tumlong sampun cemplong sampun istilahnya gamblang Nggih. sudah Jadi paham lah. gamblang. Gamblang wis ketok lelakone mulane jenenge blangkon. Oh, luar biasa. Blangkon ku gamblang Nggih. ngerti lelakone. Ngerti boten jenengan? Kula dereng. Sanika niku belajar niki. Yo blangkon. Ngerti ya, blangkon nganggo glelengan. Ini Blangkon ku kudu ngerti. artine. Ngerti. Nah. Nganggo blangkon kudu ya gamblang tumlong. Wah. Ora gamblang ora kumlong nganggo ku ya wis asah ya. Wah, nggih, Gamblang. Cerdas mikire, wawasane Lakon luas. ya kondisi utawa lelakon Nggih. peristiwa sing akan nek sing peristiwa itu apa lelakone apa ning kanggone kudu nek nganggo blangkon nek nganggo blangkon isih sembletengan Oh, nggih, nggih. Niku. lagi niku nek mboten ding Nek ngeten iki blangkon pundi nek ngeten iki? wah niki Cirebon Oh, Cirebon. Coba kali. Anu nggih. Lah niki Niki napa? Nggih. Makam nggih. Makam mriki nggih Nah, Cirebon. nggih. Iki nang Nalurek. Sunan Cirebon nak ngoten Nalurek. mriki. Namung uri-uri ki Ah, nggih. Kula nggih nguri-uri kok wis niki. jelas kok mboten ana apa Nggih. Nggih. nah niku wau nggih niku wau kliwatan Nggih. Napa? pusaka dalem Oh, kilo wau. kilo Nggih. Nggih. Ah, nggih kilo. Pekutut nggih. Nggih. Putut nggih. Terus niku pun anu langsung Joko kuda Joko Talang-Talun. Talang-talun wau. Nyun sewu. Nggih. Kanjeng Sunan. Niki tesih ngopo? Niku tasih. Lah kula sukani pusaka niku sekawan yang disuwun kalih Kang Mas
Mas. Kabangkara kala wau didhawuhi wonten negeri Cina. Bangkok Cina. Nggih, nggih. Akhire mungkin ning Bangkok niku. Salutute Bangkok niku teng mriku kemungkinan. Nggih, soalnya Majapahit itu saat itu kan Nusantara itu sangat luar biasa. Sampai ke Cina. Cina seberang. Nggih, mane si Raden Patah itu memang putra dari Campak Cina. Jadi akhirnya itu nanti kemungkinan itu jadi apa itu Prabangkara itu mungkin jadi cikal bakal Jawa di tanah Cina. Ya pun usah khawatir oleh sederek-sederek Cinten pun usah khawatir. Sesuk dhewe. Soale napa? Prabangkara niku putra dalem Brawijaya wonten negeri Cina. Ya ning kono mesti dihormati. Saat itu karena Majapahit itu sangat luar biasa. Negeri Cina tetap menghargai. Lebih-lebih nggih Prabangkara itu putra. Nggih. Putra. Nggih. Musim kok diragani akhirnya didhawuhke kali putra bangsawan Cina. Oh, nggih. Berarti ini wonten hubungannya cukup nggih Pak nggih. Kados yang pianto sepuh pianto itu ngendika silakan menuntut ilmu ke negeri Cina. Berarti ini wonten hubungannya kalian niku wau. Budayane sangat tinggi nggih. Nggih. Nah, wangsul niku wau putut kula ajeng taklet. Nggih. Werdine napa kok kula dipun napa dikanteni atau diberikan suruh membawa burung perkutut. Nah, Sunan Kalijaga iki ngene. Utut iki saka manuk utut iki saka utut utawa perkutut. Ning tembune utut. Lah kowe kudu netepi dawuhe Kanjeng Rama. Liripun piye? Liripun dos pundi? Maksudnya bagaimana Kanjeng Sunan? Saya sudah mengikuti perintah-perintah Rama, mengikuti dawuh-dawuh Kanjeng Rama. Seperti saya sekarang lari dari kerajaan, menjauh daripada sudah mengikuti Sunan Kalijaga. Walah, ini nggih maksude utut, kowe kudu lakumu kudu runtut. Oh, aduh dadi runtut. Kaya manuk kutut. Nggih. Manuk kutut ki lakune runtut, manggunge wae mang delok mawon sing dadi kutut. Nggih. Nggih. Nek manuk do duwe to. Nggih. Oh, gak ada. Lakune kutut kuwi saben manungsa. Nggih. Durung ngerti. Nggih. Sing ngerti sing do mingu kutut. Nggih. Kuwi mulane kabeh iku kudu saiki karena awake dhewe nek iso ya kudu mingu kutut. Ora mung sekedar memelihara, mingu kutut ning kudu ngerti terkandung nilai-nilai budaya di dalam perkutut. Lakune kudu kutut. Nggih. Manusia itu harus hidup. Setelah itu pergi. Setelah itu Sunan Kalijaga langsung pergi. Silahkan semuanya mengikuti yang saya perintahkan untuk menuju ke arah selatan. Ini terus ke boten iki. Bola ditaske niki. Terus niki. Kowe ngene dadi meniren ra ana wedange. Wah, cetha kebak ilmu kabeh nek kula rasake. Iki ngeten Bapak, sak kula mireng napa cerita saking panjenengan niku saged kangge bahan yen niku napa sing lacak situs budaya Adiluhung kuwi. Soale mbasa dimireng-mirengke kok tambah wawasan sing luar biasa. Alhamdulillah mangke menawi kula niku saged ketemu kalian kanca-kanca nggih kudu niki kudu di kudu dikai pangertosan kalian kanca-kanca sing dereng campur kalih awake dhewe. Nggih niki mung istilahé mung napa nggih sampun. Nah, nggih. Nek unine adalah kitab Widoro Kondo. Lho nggih. Kondo-kondone. Kula nggih mung kondone Simbah. Nggih. Simbah biyen ya kondone Simbah. Nggih. Tun sing saiki. Nggih. Mula kondone Simbah muga-muga ya ora sisip. Nggih. Lah niki kula teruske niku men tuntas sisan. Nggih, mana artine iki medho tuntas lho. Nggih. Niku rame niku gari papat nggih to. Bondan Kejawen, terus Joko Kudana Wangsa, Retna Mundri karo Tawang. Nggih. Langsung beradat arahe pengidul. Mandek leren ning alas selatan. Nggih nek leren sithik ning leren ning alas Mentao. Oh, ngeten. Nggih, alas Mentao saiki Kota gede menika gitu. nggih dadi ibu kotane Mataram. Nggih, niku wis leren niku kalih Bondan Kejawen. Nah, tadiku Bondan Kejawen misah. Aku njaluk pangestu
dawuhe Kanjeng Sunan aku kudu tapa brata keliling. Nek tapa brata keliling. Nah tinggal wong Retno mau itu sing paling tua itu putri. Terus mlaku nurut niku wau. Kidul arahe dene kulon misale Padang jenenge Ora-ora. Agek ning agek mlaku ngono ku didang karo rampok. Wih, kok. Wah, nggih. Rampok. Perjuangannya luar biasa nih. Wah, diadang rampok barang. Jenenge rampok itu ki jenenge ki karang gumantung. Jenenge medeni. Kok medang Medane Pak. nggih Nggih, rampok. Lah rampok piye? Wah, terus perang rampok. Nah, ini kan nglindungi si cah wedok Mbak Yune niku Retno Mundri niku putri dilindungi adine perang bungsuh 10. Ya terus perjalanan adoh perang perkelahian tidak imbang. Itu masih anak-anak muda semua, anak-anak dan perampoknya sudah karang mantung sudah luar biasa pekerjaannya. Gulikan. Gulikan. Bulan itu dalam keadaan terdesak datanglah bantuan 2 orang langsung merombol beringosan koyon. Rombol perang. Ya pas ya. Perang terus loro. Jejoko loro larang. Kalah ampuh Jejoko. Mundur kabeh. Mundur kabeh siji mlayu ana sing mati. Sing mati siji pemimpine sing jenenge Karang. Mantung mati. Nggih. Tangane iku sing bantu. Terus Raden Joko Talang-talun di sana. Sopo? Aku matur nuwun. Awit pambiyantu. Saiki sapa jenenge? Ketoke Joko isile wong loro niku ngerti. Terus do nyembah. Oh ngeten nggih. Sapa kowe do nyembah? Siapa kamu? Menghormat semuanya duduk simpuh di depan 2 putra raja Mojopahit. Terus berkata, ya Raden, saya adalah putra Demang, pada nama saya adalah Joko Oh, nah niku cocok kalian jenengan. Niku loro jenenge. Jenenge Joko Krunggahan. Oh, wah. Luar Kalau biasa. semanten Cikal bakal Krunggahan. nggih, lurahe sepuh yen kula niku sok ngendika Rama. Joko Krunggahan niku. Menawi kowe kabeh kuwi nek pas nikar nyadrane ya keturunane anu Brawijaya Majapahit. Murite sapa murite Syekh apa seneng Turgo iki sapa jeneng? Murite. Murite. Nggih. Dadi cikal bakal nggih jenengan Krunggah, Kiai Krunggah. Niki Joko Krunggah. Kemungkinan ngoten niku. Nggih, nek kula ndelok niku wong terikop ati murite. Mulane nyebut nggih jenengan muni Krunggahan iki lurahe Pak Lurah jenengan Suwardi lho muni sing Kiai Tase sugeng. Nggih, niku ora Mojopahit. Niku terus rampung. Terus dititip Retno Mundri niku kan sakit. Terus dititipke Joko Krunggahan iki kono. Bubaran, Joko bubaran Joko bubaran. Nggih. Terus niku ceritane nembe terus dadi garwane diperistri Joko Krunggahan. Jadi istrinya Joko Krunggahan temannya ada. Oh, ngeten nggih. Tadi saya ceritakan terus bilang musnah. Jadung mati. Nggih. Terus pun rampung nggih ceritane. Mboten kula critake sakniki Raden Udana Wangsa kalih Raden Talang. Nah, berdua terus mencari ke bukit itu ke arah ke timur. Nah, di situ ada bukit enten satunggalipun apa misalnya kaya gunung cilik. Nggih. Cilik nggih. Mlebu ternyata niku jenenge Alas Pucung. Malah Nah, ngerti boten jenenge Alas Pucung? Wonten wingking niku.
pucung. Mungkin nggih kathah anu pite pucung menika. Nah, niku Nggih, riyen Pak. alas pucung Bob niku Nawi, enten. nggih. Alas pucung niku nek alas jati ya ana pite jati. Wah, nggih. Nah, Nalar alas kok pucung niku nggih, Nggih. alas pucung kata enten pite. Pite pucung. Pucung. Pite pucung ngerti ra? Pun ngetan. Apa? Pit pucung kados Sing nggo gawe Luwak. luwak. Pucung niku wit luwak. Nggih. Wit luwak niku pucung. Nah, mriko pucung niku pucung niku enten pite. Nggih. Wah, Nggih brongkos. nggih. Lah niku ten alas pucung niku enten gunung sing dijenengke Songgol. Nggih. Dua putra Brawijaya naik ke atas. Nggih. Mengadakan ritual minta petunjuk dengan Tuhan. Nah, setelah itu beberapa hari ada petunjuk sinar, arah sinar mengarah pada timur. Tapi keduanya itu tidak mau meninggalkan tempat itu. Tetap dia berdoa karena sudah diperintahkan oleh Sunan Kalijogo tidak boleh meninggalkan sebelum doanya selesai jangan. Dia tetap melakukan ritual berdoa. Ya tentunya karena sudah masuk Islam Muslim. Iya. Langsung gunungnya itu langsung minger, bukan minger. Oh, Rek. Nah, luar biasa. Luar biasa Romo. Ngaji. niku dununge. Romo Parji. Padahal Luar biasa niku. niki jenengan ter iki. Nggih. Niki mubeng selone niki marep nyetan otomatis putra kekalih putra niku melu. Nah, nggih. marep ning marep ning wilayah ini kuwi sing saiki ganti Pucung niku wae. Pucung kan desa Karangtalun. Pucung niku Karangtalun. Nggih, Karangtalun. Nah, duwe pacar opo piye? Nggih, Tadi cecak. Nah, terus niku terus ngerti diarahkan le topo niku langsung rampung terus menuju ning daerah gua sing sudah ning kono ternyata enten sing jenenge Watu. Lek sing arahe niku tenan dari ku enten rojene gul sing ana watu-watu. Nggih. Lah terus menetap di sana. Nggih. Kudana Wangsa di sana menjadi selanjutnya menjadi tetenger jadi cikal bakal atau nenek moyangnya orang Pucung. Jadi sebutan Angga Wangsa. Kudana Wangsa jadi Angga Wangsa. Terus Tawang-Talun itu jadi Karangtalun. Oh, ngeten. Soale Karang tak iso tekan kono, kuwi dheweke iso mangalahke karo Karang Gamantung. Rampok kuwi dijikuk jenenge Karange mau. Oh, nggih. Karang. Nggih. Nah, mulane ning Pucung niku tekan sakniki utute setiap warga ndon duwe putut. Oh, ngeten. Jadi putut-putut kuwi diyakini sebagai pusaka dalem. Saka Saka Majapahit wae. Trah Majapahit. ana warna telu. Ngene warna telu, siji rupane putih, rupane ireng, rupane biasa. Oh, Jane ana sing rupane gambir digawa ning Nang Bangkok niku wae. Cinta anu Cina ning Bangkok kuwi maksudnya ning Bangkok kuwi dadi memang ngono. Lah saiki dipercaya putute pendak bengi pendak kapan muni. Manggung. Nggih nek jeneng ajeng mriko mawon. Wah, nggih, nggih. Ajeng bolongke kuping gitu. Nggih, nggih, nggih. Wah, wagunge apik-apik ten Pucung niku. Nah, sejarah yo pancen enten. Nggih. Dan daerah-daerah Banten, daerah-daerah lain enten putut betul. Nggih. Boten ana mriku enten duwe mesti latar belakang. Nggih. Ning ngriki latar belakange critane saka Bini Sepuh daerah Pucung critane ngeten. Nah, nggih. Niku ngeten Rama. Nggih. Kula mbasa mireng-mireng nggon masalah Pucung Karangtalun. Alamate lengkap niku mriku niku pundi? Supados mangke nek wonten piyantun sik ajeng mriku niku men ngertos. Niku saking Ring Road. Nggih. Ring Road niku tekan Imogiri niku 17 km. Oh, ngeten nggih. Imogiri ten Desa Wukirsari istilahnya ming 4 kilo. Nggih. 4 kilo terus mumpul ning Desa Pucung sekitar 2 kilo. Lah nggih niku 2 kilonan. Berarti niku nek kita nek dianalisa napa Karangtalun napa Wukirsari, Imogiri, Bantul, Jakarta. Nggih. Wah, luar biasa Nah, nggih. mlebet ten Pucung pun kathah
peksi-pesipun kathah. Nggih. Teng wonten Pusi Ucatan sing asli niku kan niku wau perkutut. Lah niku enten istilahnya niku wau watu ombo niku nggih. Riyen putute teng riku. Oh, ngeten. Memang prarak tekan sakniki. Nggih. Nah niku jenengan Niki menurut kula, referensi kula Rama, Nggih. menika nganu putut niku ana sing tangguh Majapahit, ana sing tangguh Mataram, ana sing Tuban barang niku. lan ini subure Mojopahit. Oh, berarti sing Mojopahit. niku sing pucung niku sing Ya tangguh Majapahit. nggih monggo kersa ning kula rak ming ming nyritakake jenengan takon wonten niku ing bawah. Nggih. sing kono momone Ageng Paker. Ya ana sejarahe. Oh, ngeten. Awake dhewe ra kena bantah. Wah, nggih. Tepono. Nggih Sing tetep endi? nggih. Banyuwangi ya ana. Nggih. Terus Kutut endi? Kebumen Ah, ya nggih, ana. wonten. Saiki Bangkok ya ana. Ya, Wong jenenge nggih. Sapa kok ya. Wah, nggih bener nggih. Sapa Perkutut ya. Apa ning kula awake dhewe nyeritake ning Karangtalun. asal usulé ning Imogiri ujung Karangtalun. Asale Kutut ki ngene iki. Nggih. Kuwi dimulai saka Sang Sengkala Sirna ilanging kerta Serno ilang kertaning bumi ya. diawali ngeten niku. Iya, luar Saka biasa. niku. Lah nek mboten enten Sengkala niku jane lahire Putut Karangtalun ya Sengkala niku Wah, nggih. 1400 niku. Wah, nggih, berarti niku nek diutakake memang sejarahnya luar biasa nggih. Bapak. Ah kowe Dirunut nganu iki niku. sadulaning pucung marang ngerti. Gelek cewek ning kana. Ah niku critane pun niku. Tak ngono to. Muga-muga mulane niki suatu potensi setelah Nggih. dikembang mulane nek ning Karangtalun nek jenengan mriku luar biasa. Nggih, nggih. nggih. Setiap omah iki cendali Kutut malah bahkan sing omah ki ana duwe paling titik ki 100 pasang. satu pasang 50 luar pasang. biasa, Lah nek Sing 200. saya penduduke rek pas mandowe ngeten. Wong kabare niku setiap bulan itu transaksi Kutut niku tidak memenuhi, Pak. Wah, luar Wah, biasa. nggih. nggih. Nah, soalnya pelayune ning daerah Bali. Nggih. Berarti piantung rukun jan luar biasa nggih. Niki kula garis bawahi. Kutut di Karangtalun khususnya itu latar belakangnya jelas ngeten iki. Nggih, nggih. Ning nek kula lho, nek ndelok teng Kutut ten Karangtalun aja ndelok masalah anggungan. Nggih. Anggungan nomor 17 gitu. Nah, nggih. Oh, anggungan. Nggih. Pertama kali kudu ngerti sejarah. Nah, nggih Nggih. niku sing penting Asal niku usul. nggih. Ya soalnya waktu itu enten Kutut sing ra iso dicekel. Nek Nggih. enten. Nek Nggih. mboten percaya sesuk rono ayo. Nggih. Wah gitu. Nggih. Kecekal. Iso ning jero bumi niku. Nah, pokoknya Ning ngono ngerti. gitu. Pokoknya ngeten niku Nggih, istilahnya. nggih, nggih. Nah, Nggih. nggih, saya Ya nyam, ngapunten niku gaib. saya tidak tahu yang namanya perkutut. Nggih. Ini kan berdasarkan asal usul, Asal usul. Nggih. ceritane niku wau Sengkala Sirna Sirna ilang ilang kertaning kertaning bumi bumi. niku wau. Luar biasa. Gitu, bener. niki. Nggih. Nggih. Kaya ngeten niku. Nggih. Anu ngeten mawon Nggih. istilahnya Sengkala kertaning bumi niku artine ngeten. Oh, nggih, nggih. Terus janjane apa to? Awal mulane Kutut nganggo tekan Bedowong. Nggih. Anu Romo, kula wau kelingan. Nggih. Niku implementasine pangeran nek neng instansi ki terus pripun niku? Gusti ning neng instansi barang niku. Lah nek ngene pangeran jenengan nyambut gawe ten kantor ya kuwi jenengan ngadi ya serius. Terus ikhlas. Ora ono ngayal ngoten. Kata ngayal. Tur ra entuk pamrih. Mboten pamrih. Wah, dadi menyambut gawe karepe arep lek pamrih ngene-ngene ning Nggih. pengabdiane nol nggih. Ah. Oh, ngoten nggih. Ae bubrahe perkara niku ngeten niku. Wah, nggih, nggih. Ra iso le tulus nggih to. Nah, Motivasi. nggih. Yang namanya bekerja itu di mana saja harus punya motivasi. Iya, nggih. nggih. Motivasi pertama kan mesti mengabdi. Nggih. Nah, Mesti nggih. mengabdi. Nggih. Nganger itu ngabdi. Hmm. Harus ngabdi. Nggih. Yang kedua adalah mengeterapkan ilmunya. Hmm. Meskipun mungkin jenengan ilmunya nggih. diterapkan itu dengan tulus ikhlas, orang yang setengah-setengah. Nggih. Ada dua ilmu pinter mek. Gue minteri. Pinteri. Iya, engko nek ora dienggo didelikke. Padahal jenengan dua ilmu komputer memprogram. Anak kula iki ilmune ngayal ya. niku- Malah disingkirke Lah, nek Romo. ngayal niku nggih perlu. Lah, nggih. Ora ana wong ngayal manut-manut tok ya. Oh, bang, nggih, Pak. Boten maju. Engkok mangke to. Wah, dingkok engko niku wah wis bungkuk sartua ding. Ngayal perlu neng kudu kabeh nganggo Dasar. Nah, nggih. Wonten payung hukumipun nggih Romo. niku. Luar biasa. Wah, nggih. Tertepane niku sing jenenge papan pangeran-pangeran niku nggih.
didelok secara niku wau jenenge papan panggenan jenenge pangeran. Nek meterat Kula nyuwun ngono lho niku ora kaya nek pangeran ketoprak. Wah, nggih boten nggih. Kula diceritani simbah ngeten niku. Nggih. Nek kula nggih dadi pangeran ketoprak ya wedi. Wah, nggih. Kudu pangeran kudu. Nggih. Tenan tembunge mengabdi. Nah wong saiki ngabdi iki ukurane ya angel to. Wah, angel nggih. Niki anu pas enggak wae kula niku nggih. Wah, nggih bener. Bicara mengenai nggih. Lagi nggih. Wah, nggih. Wah, niku mah ngandhak nggih. pripun niku? Ngandhak nggih. Wis gek di Apa jenenge? lanjutke masalahe. Nggih, mboten Mas Padi takon. Nggih. Takon. Niku wae jenenge Sabdo Pandhita Ratu iki Sabdo Palon. Nggih, maksude mau kon rangke Sabdo Palon lho niki mah lali niki. Wah, nggih. Kula meteng-meteng nek Pak niku mau ajeng takon maksude Sabdo Palon ya kula Sabdo Palon kok cerita niku, cerita nggih jaman Mojopahit nganti tekan itu yang namanya Sabdo Palon niku. Nggih. Nggih, nek niku lak ngeten. Nggih. Niku mung otak-atike wong Jawa. Nggih. Ning mampun dihubungi kalih sabdo-sabdo ya. Nggih. Tidak malah kumpaksud malah ora. Nggih. Nggih. Indikake sing dimaksud Sabdo Palon kaya kuwi apa to? Nggih. Lho. Sabdo Palon iki ning cerita ketopraki wujud iki. Nggih. Jajane ngeten niku Sabdo Palon niku kan nek delok kalimatnya ini kan jelas. Nggih. Sabdo jelas. Ngeten iki termasuk sabdo. Nggih. Nggih. Nah, Sabdo Palon niku janjane Palon iki sapa to? Nggih. Nggih. Nah, Palon iki janjane iki biyen jaman Mojopahit Hayam Wuruk. Waktune Hayam Wuruk. Hayam Wuruk. Nggih. Kaya Kang niku sang menteri siapa itu Hayam Wuruk itu setiap saat akan mengadakan pertemuan Raja Hayam Wuruk niku selalu menemui pegawainya. Nggih. Pegawainya yang ngurusi kuda. Nggih. Lah jenenge Palon. Sing ada Palon itu. Nggih. Kenapa jenenge Palon? Palon itu alat. Ya mboten ngerti mboten gedokan, kandang. Nggih. Kandang kebu, kandang sapi niku Palon. Nah, Palon itu alate. Niki alate sing nggo ngancing nika palange jenenge palang. Palon. Nah, niku Palon sing nggo nyindik. Lah niki sepadane arep mbupuk. Wah ditokke jarane apa wae tokke dibuka sret. Nggih, selarake. Selarake iki jenenge Palon. Nggih. Lah sing sok buka ki mau terus dijenengke Palon. Nggih padane tukang listrik kanan dane listrik jenenge baik Pak Kabel. Nggih. Iya ta tukang listrik jenenge Pak Kabel. Nggih. Nah, sapa sing ahli padane tukang kayu, tukang ukir, kalang. Nggih. Kalang Joyo iki kalang. Kalang Joyo jenenge tukang ukir. Kurang-kurang Bali itu tukang ukir jenenge kalang. Lah niku nggih Palon niku karena spesialis ngingu pekatike abdine si raja niku sing dipercaya niku. Ya apa jenenge memelihara kudanya niku jenenge Palon. Sebutane jenenge Palon. Nggih. Karena sok nutup buka nutup pintu selarak niku jenenge Palon. Nggih. Nah, suatu saat rajanya itu menemui si Palon. Nggih. Karena si Palon itu selalu mencari rumput di luar kerajaan. Nggih. Nah, tentunya di luar kerajaan pasti berhubungan dengan masyarakat, dengan rakyat. Nggih. Sehingga karena dia itu utusan raja, Nggih. dia melihat situasi. Terus pulang ditanya sama raja. Iya keadaannya bahasa Indonesia. Bagaimana keadaannya? Wilayah saya. Keadaannya di luar kerajaan bagaimana? Iya. Nah, karena Palon itu kulino ngarit tahu situasi di luar kerajaan. Diceritakan. Keadaannya petani begini, ini, Terus sama rajanya, oh iya terima kasih. Terus dibawa masuk. Iya. Hasil wawancara kalih niku wau keadaan situasi luar Jawa niku di luar itu terus digawa ning jero kraton.
terus ngundang abdi daleme jenenge abdi dalem Naya Genggong. Oh, ngeten. Dadi niku wis istilahnya wis tuntas tas. Lah Naya Genggong niku nek saniki Nayaka, jenengan niku Nayaka. Aparatur. Aparatur sipil nggih. Aparatur Nayaka. Nggih. Genggong iki suarane mulai Suarane. jangkrik, genggong ke suarane jangkrik. Suara rakyat. Iki suarane genggong, suarane Nayaka. Nggih. Naya Genggong iki suarane Nayaka. Nayaka. Niku dibahas kalih sinuwun Raja Maca dibahas hasil saking masyarakat cilik dibahas karo ahline sing jenenge Nayaka. Suara Nayaka apa itu Ditampung nggih Rama. nah ditampung jadilah suatu kebijakan keputusan. Pagi harinya mengadakan pisuanan. Dari hasil itu entah itu sabdo pendito ratu atau mboten ning sementing harinya hasil pisuanan itu dari hasil sabdo palon Naya Genggong. Nah, Rak ngene. nggih. Kula sak sampunaken mirengaken sejarah Nggih. ngeten iki niku luar biasa. Nggih. Ananging kok ketoke kaya niku Pak, kaya ku saya abot nek oke diceritake niku Pak. Mboten muat nggih. Nggih, lah meng kula niku tak meng manut kanan jenengan mawon. Nggih, nggih. Jero banget ya Wah, falsafah niki. luar biasa Kon niki. goleki Ratu Gustine, manembah Gusti kawula lan Gustine rak ngoten niku. Gek ngendi gone? Gek ngendi gone. Nah, ini Dikandani kutut. Kudu runtut goleki kawula Gustine iku mau Nah, kudu nggih. runtut. Nggih. Nggih rak ngoten to, Nggih. ketake ngoten niku. Lah Nggih. ora rumput ya kejudean iki. Nah, nggih. Niki menawi kula nyuwun pamit dos pundi, Rom? Monggo. Lah niki sakniki cekak semanten mawon nggih. Nggih. Kula mengenai kula alih iki adi kula parsi niku nggih mengeten niku. Ngeten, Niku nggih. ampun dianu lho mengke ampun digemi. Nggih. Wong niku meng lambi. Nah, nggih. Lambi iso dhuwur iki iso Nggih. gathuk iso ora. Nggih. Artine sok munine nek gathuk ya munine apik, nek ora ya munine ya ngeten. Niku ampun digemi meng niki meng mudharasa. Nggih, nggih. Semua iki Nggih. daya gitu. Nggih, Mungkin nggih. nek niku berguna sing inti niku wau kutut saka ucung niku asale ngeten niku. Oh, ngeten nggih. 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 Ampun, monggo nek ajeng lajeng lampah Nggih. kula menawi ndherekaken sekundut Nggih. kula kalih Pak Paci nggih ajeng anu mangsuli ayayan. Oh, nggih, nggih. Nggih. Ngeten Pak Supir. Nggih. Nggih monggo kula suwun niki anu Pak Supir sisan dikancingi donga. Oh, ngeten nggih. Oh, Nggih. lagi. Nggih. Prayogi. Kula nderek Nggih. saking Rama Widodo. Ken donga kula donga ning sedaya niku nambe belajar nggih Pak nggih. Nggih. Dadi mangke wonten kesalahane nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi manwada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warjuna tiba'ah warinal batilah batilah. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbani shaira. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana balikna ramadhana. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid wa afiyatan fil jasad wa iyatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa al'amwa indal hisab. Rabbana ghfir lana wa li walidina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a wa tahinal jannata ma'al abrar ya yaghfar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirul Fatihah. Makaten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mati mboten, Ibu? Mboten. Monggo.